Cih, gending kalau terangkan panjenengan Bapak Sinder Bapak Sunadi yang wonten Lawangan Agung. Nggih, sepisan malih kalau terpanjenengan Bapak Sinder Bapak Sunadi sing duwe Lawangan Agung nggih. Yang wonten Lawangan Agung. Sepisan malih Bapak Sinder Sunadi Lawangan Agung. Sugeng midhangetke so ibu. Ye Pak Yayu bakul sapi Plosorejo. Heeh. Sing dalu gedung adem. Beneran ubek-ubek dek cedak tak ayu mumbai tak ingu tak jarape eman ora ono sing ngancani sapa kuwi kok inga-ingu pengen roh padha ora pengen ngerti ya mesem patune wong arep budho tak rewangi apa ya tak takoni takon piye apa sliramu wis ana sing duwe ya wis ana mati tak rewangi yen tak omongi sejatine aku tresno klirane delok bareng kudu kebenaran tedak wong ayu mumbai tak ingu tak jarake eman ora ono sing ngancani sapa kuwi tak padakno ijen celak-celok mesem patune ke arep budho tak rewangi piye ya tak tekoni apa slirane wis ana sing duwe tak rewangi ya tak omongi sejatine aku tresno slirane kene wae baca kudu saking tresnane
baca ngeceh poda kuning agawe pikirku poseh leret irong tak sawang tak bapanisih tiba bunga yen kelakonnya ding lirati hatiku ketiban liyan yen si podangan lutut hati kepranan hatiku tak soyo tutrap tak salani sumpikat mulut endo oh iya ayo iya iya sing dudak samar nato sembret ramelo ngombe sing manis sing kae dhewe tarangi sing tatoan amar garis renangke ramelo duwe oh iya ya iya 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 kunang digawe salah kaya biyen oleh nyoni sing sayo sing rukun durang kok digawe salah kaya piye anggone nglakoni oh iya ya iya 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 kali kulanya arep nyebrang rana sing manis kanca-kancaku etan kanthi kulanya kanthi tak timbang-timbang padha bakti topil bergasir macak pengagun solae eseme ora digawe suarane lan beres moro tanpa